arep matur karo kowe. Matur nggih, matur. Apa kang dadi reweteng atimu mbok menawa ulun bisa sabiyantu? Arep jeneng kita kula. Ibu dina iki wetengku krasa luwih. Merga wis suwe aku ora oleh pangan. Mula aku njaluk pangan marang kowe ibu. Ning yen nganti aku ora tok wenehi pangan apa kelakon kowe dhewe sing tak pangan. Lho. Ayo. Aja kladuk ngawur ya, Ngger. Kula niki ibumu lho. Sing ukir jiwa ragamu. Lah kok malah tak pangan dhewe iki ora. Tobat. Mulane bocahku yen ora tau dididik, ora tau diulang sing becik, yo ugal-ugalan. Lah mosok wong tuane dhewe, mbokku dhewe ora tau mangan iki piye to, Ger? Awetekno wetengku luweh kok.